Buka dina iki masak jangan lompong. Lompong ngisor papringan iki wis lemu-lemu. Aku masak ki wis sesasi kepungkur kae yo. Sadurunge poso. Lah iki poso-poso pengen mangan jangan lompong. Iki jangan lomponge meh tak masak bumbu lodeh. Lah wingi iki mak yo masak jangan lompong ning mbuh dimasak piye kae. Lah aku dadi pengen masak dhewe ning soale nek kulkas ana tempe sing keblablasen stugel. Eman-eman nak meh dibuak. Aku paling seneng nak masak lompong ki godhonge enom ki melu dimasak. Dadine ki kelenyer-kelenyer lembut. Bumbune ya gampang, brambang bawang lombok karo tempe sing keblablasen kuwi stugel. Lah iki ana gereh layur, gereh sing dawa-dawa kae meh tak melu masak sisan, gantine krese. Pas nggungso bumbu ngene iki aromane sedep gawe weteng kerucuk-kerucuk. Seasoning uyah moto gula jawa. Nek wis medhek tambahke santene. Aromane sedep. Lodeh lompong wis mateng. Alhamdulillah wis adzan maghrib wayahe buka. Aku paling seneng nek mangane karo krupuk rambak ngene iki. Iki wis entek sak piring, aku nambah meneh. Tenan kok. Seger, gurih.